Mbak Dia. Mbak Ida, piye Mbak? Wis mulai, Mbak. Mbak, ki bar korewang. Berkat meneh. Mangan gratis terus ta ki. Gratis piye Mbak Ida? Ki lho hasilnya aku sedina ning ngarepe kompor, ngirisi brambang, ngoncaki pitik. Ya pantes Mbak Dia. Tapi lho, olahanmu sempriwing enak tenan Mbak Dia. Semriwing piye? Ya iki delok aja. Hasilku sedina rewang. Apa kak ya? Hmm. Oh, iki Mbak Dia. Berkat kok isine kok snack bal-balan ngene iki lho. Kerupuk tok isine. Lah iki jenenge iki berkat apa? Bekal ronda. Makane iki Mbak, aku suwebel kak banget iki ngene iki kok. Sedina aku entuke mung iki tok. RT-ne iki lho lek ngomong maaf itu manise rak karuan. Untunge lho Mbak Dia, aku ra iso melu rewang. Aku nek melu rewang lho, paling sidone ngamuk aku. Langsung rewang kok entuk kerupuk kaya ngene. Sing rak rewang diteri soto ning omah. Ih, pram banget ijal. Weno enak. Sedina nang omah mangan turu scroll HP. Lah aku ki hasilnya sedina utah wong entuk kerupuk tae. Iya Mbak Dia, ora usah ngeluh. Sing penting berkah niatmu ngrewangi. Wes pahala engko entuke. Berkah ya berkah. Yang nek wujude kerupuk ngene iki ya gebyur banyu wis. Tetep ae kerupuk. Untung aku ora sida melu rewang Mbak Dia.